Lanjut tok itu kan. Hasil cilik iku lho nanggung 2.500. Pakai motor ya ora kuat. Cuk. Seperti akar pecah orang rezeki. Sing merek Honda. Ora lagi. Cuk nek mahal. Merek Honda 9 juta. Oke. Jalur juragan. Set nang Alhamdulillah set akeh set kono set. Lek gelem. Ayo. Ayo no. Blimbing. Depan cek. Apa? Tak nang Alhamdulillah. Blimbing. Ada apa ya? Awak gelem mau gelem. Cek. Tetap proses itu udah sampai bilang, beda jamek udah gue nyari ya. Jika apa cek? Wah, aku juga tak tahu deh jamek. Tuh di, dikin wis adem aku. Kurangi maghrib mau lo. Tae kanane tae. Kali tahu sih ada. Bisa berapa jopo? Buat jamek. Nek Ana ya lombok aku. Iki lombok kene lho ngene. Oh iya. Ana. Nah, aja no. Ana lombok. Apa kok lho iku lho gede. Ora. Wae, apa? Pak Rosel Rokutono tak mau golek di kampus-kampus ku akeh. Ora wis. Jadi karo mulai kono ae. Wong luring karo muri kok luring. Udah HP mu. Coba HP plek. Coba HP. Apa mito cinoan. Oh. Karena banyu anget ya dari suruh banyu anget sama karet. Balik mau iki lah. Ora aku tuku dicedekin. 20.000 Bang. Tae kanane tae to ga ndare kon kanane mencep ae. Kini kok adem, iya gorenge masih panglo set. Ngono jare. Ora ini duwe kon. Ora yang terundangan mah. Lagi tuku wae di. Amal-amal kok wae kon. Tak royo. Situ gantek, lalu kate nang Sabelila kenceng. Seluruh dalane budal dit. Iya, salah keblangso namanya Ropati. Klon aja Pati. Ada jeding itu nang jeding. Lo keturunan ti. Kayak ini melihat. Ropati ya rezeki ni. Ngomong aja, kok klip tok kontone. Oh, kamu jadi apa Merah. Aku ngomong apik-apikan ora ngilakno Jeki. Telepon. Ora video iki lho. Yayan. Kelas TikTok lah. Ya mulai awal udah tekan. Video cuma nang kuali rono ae iki. Ya takbiran ngono. Kisah nonton jagung-jagung bengok-bengok isu-isu ono. Hati-hati pedang-pedangan nih ada dulu. Ini pedangnya kok pedang-pedangan. Oh, ngabrak yang kami. Jare cocoki Jeki, Rose, Roake, terus apa? Maka yo ngeter undangan aja ya. Badoni sini yo. Kari mek long dilen kari mek loro. Cocoki. Kelempun nek Badoni ki lah. Kari mek loro. Jagongan ya wae Jadi sengaja. nuri suwe. Nuri jika siji. Jutarno
tok yang nonton kena titik lah. Proses apa? Ini kene ana wonge kok kita sudar ni. Proses telepon nang kon ini. Telepon. Wis to. Mau. Ana tingkat sangit ta wae. Konjak luar kota. Mau sangit kabeh. Udah nara wet aja kalau Yo ta. Apa tak prano ah. Bahkan kirim tok lho, enak ta. Mau karo ngendi-endi. Karo suku paran ta. Mulai ana undangan kon nang ngetro. Dulu mulai apa deh kayak Paran. Hah? cek tahun ini. dulu mulai apa ya? Faktul lah. Awal-awal. Rumah sapi netok. Kira. Kira. Loro. Kamar beda. Tuan rumahnya foto, ini video tuan rumahnya. Mana pun dulu. Nganggur ndeloki tuan rumah itu. Ada video. Cok. Pengoran ngono yan dikasih. Wah cekat ngene iku mbana. Sekolah. Oh ini. Kali-kali aja tuku marbol. Wah, itu roba jadi lo. Mana lah lah kendor. Lah kendor. Kerja semangat. Joge pecah-pecah kalau dibenakno. Telu yo, kurang hitung. Mana Udi, kurang hitung mana Sableng, kurang hitung mana anu Ibrahim. Set. Cocok. Hah? Tak tukune 500. Saiki yo. Saiki wis. Saiki wis asa mule tukune 500. Iya. BPKB ini tene dikun. Tokno sik dhuwitmu sik. Saiki yo. Iya. Toko sak lho anu. 500 toko sak lho. Tekan dikit ini nggak bisa. Lho gedekno. IDP sangit kok. Dem dhewe ya, ora nyakono jajan. Wah. Batu jajan itu kok. Cengkleng gue lagi. Tuku iki 500 percuma. Kalau goceng wong wedok. Tahun gue ngoceng wong wedok. Awake itu 500 lho. Wong lono kancane. Nek no iki baci. Lati kok maneh kok 20.000 bungkas. Kuwi kadung tumpukane ya apa iki. Apa tuku ya? Jadi-jadi ya. Wah, ini kurang apa? Kene bokong sampe panas-panas nang batu. Baru di cuma di mana? Dadi pakau. Ora dadi empak kowe. Jati yo di Saya tak mau nang toko iki he. Buat tinggal lho. Jangan bisa jajar ini hilang. Kebunnya itu pasar jajar ini. jati kabeh nek graji. Ora empak. Set tak takoni kon sing paling Karo. Hah? Om paling adon ndi? Musuh. Musuh tok wis. Musuh manten iku tok wis. Apa kes ngedol apa kes ngulon karo. Waduh paling nomor bos sing sasar-sasaran iki. Bos apa? Wajah. Apa wajah? Oh ngade bos wajah. Apa di mana asri sono pamotan.
Media tuan rumah. Kalau ngantuk, ada papat kamu mulai boleh. Anjing aja, ngantuk dah. Ini kesel ya. Saya tunggu ini. Ujung-ujung sono bae sini. Tinggal saja, angkat saja. Nggak naik turu tapi video nih cak. Man gule, mateng nggak mateng apa jadi putih nih. Togel, bapak togel, ambil sukari mang. Nah, iku apa? Kan ini kalau masuk mencap gendeng nih. Ngawer aja, nyanyi di perapatan ya. Apa nyawer gak iso ono di HP. Iya, kita nyanyi. Di HP itu nyawer. Dibongkar sih HP ini. Dari tadi loh, ada setepan bembeng. Mancing ya, apa namanya TikTok bikin. Mulai jangan terus sedikit gendeng. Nonton ceki weh. Cak rono lho tinggal, kalau tinggal ngono tok ceki ngono tok. Iki mbek anu mbek. Ah, dabrus. Ero enggak cocok iki. Kon dadi ambil apa yo? Kon Kaitan keinginannya dari ucapan gendeng kok. Lagi berarti ya, cucu yang main tingkat mana ini? Ceki berarti apa ini? Ceki kompas tok cek. Kan cek kontrak yo, meno omamu engko kontrakane gawe apane wedhus. Apik cek. Ada 6 kok main celek kayak. Oh, jaket debut. Buka ingin cak mat ayo tabiran. Iya, dengan ya. Aku ketep jeki ngono. Wah. Ono yo gak ketep lah ono ngono ku. Ndi butine ndi? Oh, video ne. Aku mulai bahaya mek gede kata gak oleh nang mak tuku rokok ilegal. Kencang kali kata lagi ya. Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Apa pokoknya kau kena gepuk. Mari nyetrum dan lupakan yang golek lebos.
Ini 500. Paling ngol 500. Duit sopo gawe Jack? Aku tak bayin wis tak salinin tak 500. Iya, tak 500. Bukan, ini enggak percaya aku di kopi ya. Tapi ya, Apa sih? Kakak esok iku. cocoke wong wedok. Terus kantongin, nah iki gurita lho iki. Akarnya kelima apa tidak? Macem-macem video segala macem ono ini. Aku ora kok tak ngejarin. 500 entek. Oh yen enggak goro yen 500 entek yen. Api ya moran. Ora ono yen, bojone daya ta. Beda mio. Wapi ta di cetno. Bojone bret. Iya, di poles ini bojone bret. Wapi yang gilap. Kemarin pernah ngosek